Pribaden ketimuran mbok yo sing eling iku budaya pancene bener kandhamu. Wis sore iki to. Lho, piye to iki wis sore sak didukani Rama lho. Ngene lho Kang Mbok. Iki Bapak Bagus panuntun tak rawuh to. Oh, monggo Pak Bagus ngersakne menapa. Monggo pun to, mboten sah sungkan-sungkan mboten nyun sawer kok niki. Tapi menawi diparingi nggih mboten napa-napa. Kula 1 2 3 4 5 6 pun jenengan anu 10 nggih to? Nggih. Monggo ngersake gendeng menapa? Aja to, aja bojo loro to. Ngersakne. Bojo loro. Monggo. Wong siji ae ra telas-telas kok bojo loro barang. Nggih to Mas Yogi? Lah, tenan kok. Monggo, menapa manut mawon? Manut iku penak lho. Pak Bagus. Manut pripun? Manut. Dikuncing Pak Bagus.
Semara. Nembang piyambak menapa dipun wakilaken Pak Bagus? Monggo. Nek Bagus Purwo njumbangan. Wah. Sik. Nyun pangapunten mangke nek kula kalih Pak Marno nggih kamanusan no. Saestu kamanusan menika dulur lanang lho. Saestu menika dulur lanang kula. Monggo Pak Marno. Nostalgia. Monggo. Dulur. Nggih, minangkane pangundhut saking Pak Bagus. Soprene nggonku nganteni janji iki prasajan ning ati
ndang bali wis sore iki, selak didukani Rama. Bali ora apa-apa to. Loh, Ayo, sek to. ana apa to? Mau rak yo nganggo sang-sangan kaya awak-awakmu ki to. Loh, ya nek gitu sang-sanganmu ki. Bisa digoleki sik. Ewangi dhisik, ewangi goleki dhisik. Loh, ya wis ayo ndang digoleki ya. Nang ndi to Kang Mbok? Lah ning ndi to diajeng? Lah yo nang ndi to? Lah kok nek disenani karo Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu piye lho?